Lah bak ngambung abane kerak ngono iki. Ah, iku mang perkara aku bar mangan, Mas. Wis ora apa-apa, tapi engko bengi aku weki tenan lho. Iya. Ngene-ngene carane. Piye, Mas? Mumpung mondol lunga Jakarta, engko nek aku teko nek wonge mulai dak malah konangan. Iya, Kowe Mas. tak kei kode. Kodene piye? Angger aku teko mondol kok ora ning omah. Heeh. Aku angger muni tir. Kowe semau ro. Iku ngono. berarti mondol ora ning omah. Lah nek mondol ning omah? Kowe meneng ae. Berarti Iya, mondol iya. wis ning omah. Oke? Oke. Ben demi keamanan kita. Oke, siap. Merdeka. Merdeka urung Eling. Agustus, Mas. Eling apa ora? Eleng. Ah, sedih. Alah. Wes ya. Oke, Mas. Aku tak nguntal dok bebek sik. Ah, kok Oke. sak truk yo, Mas. Ah, tenang ae. Ya. Hahaha. Aku mau tidur dulu ya, Bu, sebelum di unboxing sama Mas Denny. Loh. Kok denger nek aku iki ra duwe bojo. Bar jamu dicawisi. Lho ngene kok ora ngomong mang dadi aku nguntal ndok karo anakku nguntal ndok. Iki ndak yo ngatemi no. Delokane bocahe kok yo ketok ayu. Wih. Sikile mulus. Ngene kok ora ngomong ndek mang beneran. Kebeneran. Pokoknya kebeneran kecekel bengi kecekel yo saiki ora kecekel. Loh, Pak. Sebule malah anakku Kuwi dhewe. apa? Hei. Kowe iki lapo kok turu malah ning jaba iki? Lah wong aku ki luru ises, kok kowe ucul-ucul nyapa lho, Pak? Kape nguyah. Kathokku wis kadung tak copot. Piye iki mau, Pak? Kowe iki lapo turu malah ning jaba? Aku ki mang luru ises yo, Pak. Nek Ini- kene turu ben sempriwing ngono lho. Ngene iki terus piye? Lah kok malah kathok mbok bukake mang abel apa? Ngene iki terus piye, Cah? Ala piye? Wis kadung projo lho. Wis golah, Nduk. Mama. Ora ana wong kok. Aku ma. Mau tenan? Ma. Tak Mbok unjuk. unjukno bara kuwi. Tak unjukno. Iwangi, Pak. Jujune kok urung ketok. Hah? Lah mang nek ketok dangak-dangak dak malah medeni wong Aku lho. ya wedi, Pak. Malah mulai sedang Pak. Kowe bumahe ning omah. Ma. Nek ora malah tak perkosa tenan. Nah, Pak. Iya. Lah kita iya. berapa? Kowe ning omah ae. Iya. Cah wedok turu ning jaba, jujune urung nganti kedadian tenan. Kebangetan kowe lele. Wis kadung copot iki aku wis ngerti uteke Deni ngene iki, Mang. Halah. Ate ana ndangak manuke dak lelah. Entekno ndokem, entekno jamu, Den. Iki ya mandal urung mulai. Ora rugi lah nguntal ndok bebek rong tarang aku. Aku ini wis kandung. Wes wadung bar ngombe ndok. Aku wingi malah roh manuhara senam barang. Sore-sore roh manuhara senam wis janjian jepit lepas. Jepit. Dek. Dek. 'Dek. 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 '
dhisik ya, Dik. Wong aku ku sayang kowe. Aku bener-beneran sayang aku ning omah ra iso turu mbayangno kowe. Walah aku mang mbuh nguntal ndok nek pira ya ora roh. Masya Allah. Dek. Lah si kelem kok malah rangen tok-tok iki. Bocah wedok kok gudiken blokong ngene iki. Rumangsaku ku ya mulus kok iso. Dek. Mulak manik bar matun ngene kuwi jek sing apik, Go. Cah wedok kok sikil gudiken kabeh. Ning ora apa-apa, Dik, wong jenenge wong sayang. Aku ku nek karo kowe ku banget sing penting. Lho kok mbededek ngene iki? Kowe masuk angin piye le, Dik? Mbok diem rumangsaku yo luas iki malah mbededek. Apa kowe sangu kulkas nek bubuk iki? Ora apa-apa, Dik, wong jenenge wong cinta. Atik kowe mbededek, atik sikilem gudiken. Ora masalah. Tak los-losik ya, Dik. Aku iki mbok piye? Kadung bayangno kowe iku, wah, Dik, Dik. Ya, Dik ya. Dek. La ilaha illallah, Mas. Tuwek padha tuwek lanang padha lanang kok ora duwe isit. Lah iki sapa? Piye rasane enak? Enak? Lah kok malah gendruwo? Tir-tur. Ayo, Mas. Ayo. Akhir ini Mumpung kathokku wis kadung projol padha wae. wecek kowe. Ayo. Aku padha wis kadung projol, wis sak cekle lanang padha lanang dak lah wis ah. Wis kowe enak ta ora? Ape bongko iku. Lho kok doyan bapakku kowe. Lho kok malah gak Kowe, iso. lho karepmu piye karepmu? Aku mau yo karepku olahraga. Olahraga apa? Senam karo Manuhara tim jepit lepas jepit. Kowe lagi goblok. Lah apa kok Kok goblok? duwe bojo kok mbok titipno karo kancam iku ya goblok kowe. Lah ngapa? Sing duwe bojo iku dititipno wong tuane. Aku jane iki pengen lho, Pak. Piye? Aku ki nodi utawa ngetes. Lah terus Kesetiaane Mas Deni antarane bojoku ki piye ngono ah? jenenge wong cinta. Cinta. Nah. Delok ngono kok lho. Wis ah. Ora Dik kok iso. Ngono kok iso, Mbak. Apa lejal? Wong setrume gede. Iki lho ngopo kok. Oh aku meneng ae kok iso kono jentar-jentur Kan kowe dhewe. dititipi bocah wedok bojone kancam yo mbok geglek dhewe. Wis ora usah bahas tur. Nggih. Wis hirok. Ayo ndang dikei sak lagu. Saking warung ijo wau dia pun aturi denok nggih. Matur suwun wau bikisanipun. Heeh nggih. Alhamdulillah. Amit Pak. Dulurku wedok ibu. Heeh. Dek kesesana ta urung? Mugi berkah barokah. Isa-isa rise. Isa-isa. Heeh. Wah kayak kita rae jan. Monggo. Untung emo kok ana kowe ya Pak cara ora kelakon niku mau. Iya. Cara Lagune apa? Dino. Dino kagem Adida tersayang ya lagu Dino. Oke. Yo Sebutan, Mas. Dimas.